Dang sahur le. Sik tojo nanggung iki lho. Dipan ra mangkat karo sing nom, sareman terus sapa? Biasa. Arep manut sapa-sapa aku. Karo aku apa ya arep manut, Mas? Memang salah. Lah niki gene Pak RT lho, Bu. Jare ngene Pak Kliwon. Nyat niki saking gene Pak Kliwon. Une wong poso wis badak. Alah turu apa meneng-meneng batalke poso. Iya ora mungkin kene wis tak beragama. Wah, jos. Loh. Lah kok wis padang menteh iki? Aduh, ciloko aku. Tak kira ki sing wayah sahur e. Wah, paijo ki ora gugah to. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Kira mati kaya ar-amarohina. Amin. Alhamdulillah, puasa hari ini lancar. Lillahi ta'ala. Ninggalin acara apa tuh, Mbak? Aduh, aku ora ngerti no, Is. Nah, terus sing diundang sapa wae? Ora ngerti. Apa? Anu wae, Is. Daripada kowe tekan aku to, padha-padha ora mudengi, mending kowe takon dhewe wae. Sampeyan diundang. Sinten? Bu RT. Lah napa undang-undang to? Lah iki bar WA aku kok. WA-ne teng grup napa Japri? Ning aku ya. Lah nggih, berarti di Japri. Sampeyan ganti jenenge apa bancaki? Pripun to, Bu? Lah wong jenengku Siti. Kok Japri, Japri sapa? Lah ra apa to? Jeng siang, Bapak. Wah, laiki. Kene, lungguh sik. Puasa le? Puasa lho, Pak. Sip. Lah jenengan? Ha ya kudu to. Sip. Nuwun ya, Le. Lah jeneng opo to, Pak? Gara-gara kowe aku njur kelingan. Nek manungsa urip kuwi kudu berbagi. Nopo to, Pak? Lo tadi bingung toh. Wingi rak kowe berbagi buka karo Supra toh. Padahal nek digagas jane kowe iki yo mbutuhke kanggo buka dhewe. Aning yo mergo kowe iki ora egois, kowe duwe rasa peduli. Dadi kowe kelingan karo kancamu sing luwih mbutuhke. Oh, alah, nggih, Pak. Nggih. Bodo sesuk kuwi kowe njaluk apa le? Lo pengen duwe haji anyar, Pak. Dinggo salat Id. Oke. Tak tumbaske le. Di Japri niku dicat secara langsung. Wong WA lho. Lah nggih. Lah kok chat? Chat niku di WA secara langsung ngoten lho, Bu. Lah mbok nganggo istilah kuwi wae. Lah la wong niku pun istilah ket biyen kok. Yo ora penak. Ah mang salahke sing gawe istilah mriko. Lah sing gawe istilah niku sinten? Tom. Tom iki sapa? Ala sing nggen film kartun niku lho. Kok iso? Nah, Tom niku rak kucing to, Bu? Iya. Nah, bahasa Inggrise kucing niku cat alias cat.
Wah, berarti kucing luar negeri ki ampuh ya. Lah, apa toh? Mbak mangkat aku ambil ya, Mbak. Yo. Eh, Is, aku pesan es, Is. Es apa? Es rasa anggur weh. Oke. Gelas mau di plastik. Di plastik weh. Is, ganti Is. Ganti es rasa leci weh. Ya. Is. Ganti apanya iki? Sik, tak pikir sik. Sik nggih, Bu. Aneh di meneh. Ajeng genahke. Genahke apa? Ya genahke undangane niku lho. Lah wong sampeyane ora diundang lho. Lah niku sing ajeng kula tekokke, kenapakah saya tidak diundang? Oh, wis ora sah. Ora sedeloe lho, Bu. Sedelokmu ki sedina ya. Mboten. Wis ora ya ora. Mbok hoho. Ora. Ya wis. Pani. Ora. Mamimu ning dina ta, Dra? Teng desa meleh opo? Lah ngopo? Mangkate jam pira? Sing kudu kula jawab sing pundi sik niki? Wong sing pertama sik to. Tirose mendhet salin. Oh. Lah sing kedua? Esok wau jam 8an. Age numpak opo? Diterke Mas Momon. Kok ya ora ngomong aku iki ngopo ngono lho. Mungkin masih marah sama Layak. Layak? Leru, maksudnya ayah. Bapak kuwi jenisnya lemper. Nah, ini kuwi enten ulek-ulekannya. Bapak arep mbok ulek saiki kuwi. Udah ini kok rame lu bugai sahur toh, Jok? Aku rame buka. Wes tak buka ya. Wes tak dodok ini iki nganti tanganku kesel. Mosok. Iya, tenan. Weh, apa sahur, Jo? Sahuri, tapi ini ngimpi. Maksudnya? Aku ngimpi, aku mangan stik, ngombene es sirup. Oh, tak buka pratang-tang. Gue lagi ngetake stik karo es sirup, toh. Mbok sampean nyoba buka obrolan kalih mami, Bi. Kena wes, no. Malah mami ora menghiraukan aku, no. Maksudnya ngobrol sing serius. Rencana aku ini dino iki. Aning malah mamimu mulai neng desa, no. Gih, mungkin dipetuk. Indra, coba belen mamimu. Kok kon telepon enten apa? Omongo. Ngono nek mulai tak petuk. Mbok di WA dhewe pi. Aning kok tak WA malah wedi kuwi salah kedaden lho, Indra. Dicobi sik. Iki tak mulai saka ngendi ya? Dimulai dari nol mawon, Bu. Ah, guyonmu koyo SPBU no. Dari angka nol. Sutris. Tapi ketoke nek jeruk iki wis seger to, Is. Nah, mau sih mbok pilih anggur lho, Pak. Anu weh, kene jeruk, Is. Oh. Mun, Bu. Aku ngerti, Indra. Dan apa mami ki hantu? Mamimu ini galak gitu. Galakan demi kebaikan. Kebaikan apa? Kalau ini ada wes nesu ngono iki aku prindang-prinding. Medeni? Medeni. Samsone wes menteleng. Entek ati ki. Napa nggih? Kandhane ora percaya. Oh, tenan kuwi. Rasane kok ketemu buta wedok. Malah guyang-guyang ngopo ta, Bro? Kandak kowe mami iki. Oh. Ngene iki lho. Aku senengku karo kowe iki ngene iki lho. Kowe nek wis aku ngucap elek terus mbok kandake. Kowe iki nyedhake ngerah. Perkawinane ayah karo mamah no. Ngono Mas Wandra iso. Ngopo? Timbangen kene rasa ngopo-ngopo. Ini kono, so ngopo-ngopo. Alah, paling Mas Aldo orang ngopo-ngopo. Ya, Dot. Kepinginanmu. Makasih, Jiwa. Si Jiki, gue Pak Ijo. Sing iki gue Mas Pandra. Nuhun, Pak. Ya.
Ya muga-muga peci iki nambahi semangatmu sing ibadah. Amin. Sik ya. Pejo, wis gateng durung? Sik, ana sing kurang. Kene lagi cis. Ne. Yo lho. Oke. Engko tak kumpulke, Pak. Ya apa-apa lah, kan minyak di belasana buber. Rencana aku itu, kone acarane ki dibarengke karo kopi anarisan ngono pe. Nah, kopi anarisan kapan, Bu? Mengke sore, Bu. Nyele. Siap, Bu. Mengko kopi ane bareng bukan saka ngone Bu RT ya, Ndra. Oke. Halo. Mengke Ibu. Bukaan mulai nggih minggu ngarep, Bu. Oh ya wis, Ndra. Piye, Bu? Minggu ngarep wae, Pak. Wah, ya oke no. Enake masak apa ya? Ayo kudu rembug karo Bu Siti karo Cacah wae itu. Ya mbok menawa sampean ndu usul apa ngono lho, Pak. Poso-posone mbok jangan rembug panganan ngono lho, Bu. Ngintil malah mulai ngopo? Wis jam yamine lho. Is. Pripun, Mas? Anu, Is. Napa ta, Mas? Wih, malah lali to anggere kok apa. Mikir aja suwe-suwe lho, Mas. Kloso ajeng enten acara lho. Lah nek wis lek ana acara, warungmu tutup berarti. Ya iya to, Mas. Wah, wah, wah. Lah warung klontong ning daerah kene ya gur-gurmu tok lho, Is. Lah nek kowe tutup ya ora asip no. Daripada sampean ora jelas ngene iki, kok mending sampean ndang mikir atuh kopo. Iya, jajan. Engke sing ngopi jenengan lho, Pak. Rencanane kok kok jam piro? Dirase Bu Siti nunggu rembukan kalih Bu RT rampung, Pak. Oke, siap. Dadi. Siap. Eco, aku patut ora dadi RT. Mulai patutnya dadi Pak RT. Iki dong apa tadi? Monggo, Pak. Mon, omon. Yo macem-macem karo cah cilik lho. Tak kiwa. Kowe iki omong apa? Iki ra ngerti sapa aku to. Nah kowe jolodan kok piye ta kowe iki? Aku iki Pak RT Yusuf Sulaiman. Nih kok, kue meh podo nek ngeflaster nuk kue. Podo lemune, podo gendute ya. Neng bedane, kue putih kono ireng, meko. Wah, ngece kaya dot. Ngece ya mbok ben, ngemelu-melu kok. Yusuf Sulaiman gendut, ireng meko. Iya ngene dot. Sarki wae cok. Kok kari ngomong Pak RT. Nek Mas Momon ngece Pak RT. Mesti yang ngono lho, mesti nganggu ngandak-ngandak ke ngono. Lah RW ngopo? Sejak ketemuan yang dalemi yo bahas perkara aku lho, Bu. Arep bagi-bagi zakat iki lho. Oh. Ya wis. Kula nuwun, Pak. Bah, langsung dalam. Oh, nggih. Ora nampa jasa debat usir aku. Oh, nggih, pun nang kula nggo rajeng liwat tok. Ya, Ndra. Engko dikopi jam piro, Ndra? Paling saderenge TPA, Pak. Ya wis, engko aku dikabari ya. Siap, no, Pak. Lah sing ngopi sapa? Pak RT mawon, Pak. Lah kok ora papimu toh? Papi nembe galau kok. Kaya cah nom wae. Dadak nganggo galo. Lah nika menolak tua, Pak. Sing jenengan undang sinten mawon, Bu? Mintul kalih Iis tok, Bu. Lah mamine Pandra teng desa. Walah. Lah niki ajeng nenggo napa langsung? Nenggo riyen nggih sekedap. Oh, nggih, nggih. Anu Bu, bukang niku protes lho, Bu. Loh, sebabe napa? Tirose ajeng gugat mergo mboten diundang. Oh, Bu, Mbok. Ya wae.
dianggap laler ngoten mawon. Yo to, nek wong aneh yo ngene iki. Mikir kok bablas turu lho. Is odol is. Itu kan salah ya. Cok, aku nunut neng WC ya, Cok. Ten. Sak durunge TPA ngopi arisan sik lho. Tabungi, Cok. Gas. Kalau niku pengen nganak ke bubar ngoten le Bu. Wah, cocok nih Bu. Mula niki kula lumpuk nih. Ben amreh dadi rembugane. Ben sip ngoten le. Nah, caranya aja ngapa to Bu? Mau bubar biasa kok is. Lah ten pundi? Ini aula wae. Oh, nggih. Nah, sak niki ditentokke menune aja ngopo. Anu mawon Bu. Nek damel salat pripun? Wah, cocok niku Bu. Tapi kula nek bukane mung selatok ya ora wareg no Bu. Ya dua macam is, selat karo sego pong. Apa ya? Sego kuning mawon Bu. Wah, nek sego kuning kula mboten senengi to Bu. Lah wong sak kampung iki kon manut kowe. Mas, bar iki ngopi arisan lho. Oke no. Wah. Si. Ono kuwi ngeduk karo aku itu iso ora? Iso wae. Tenanan lho kuwi. Tenan, angger gawe arisan dhewe. Kos. Kon nggih, niki dadi hidangan pembukane sosis, agar-agar terus selat. Makme sego racikan. Penutupe es buah. Wis, cocok niku Bu. Siap Bu. Masak dhewe mawon nggih. Nggih no, nek dimasak dhewe niku iso dimatke rasane Bu. Mbok catering mawon to Bu. Rasane ndang dadi. Pesen tinggal dadi to. Lah mengke gen kula saged jaga warung barang. Kowe iki kok lurah opo piye? Wong sak kampung kon manut kowe. Oh, tombol. Krr. Pun rampung Bu. Wes. Bapak RT? Pak RT lagi pertemuan RW. Semoga siapa ya? Tenang Mas. Monggo Pak Yusuf, ngopi yuk. Oke. Tadi. Pripun iki? Ya wis rapopo, malah apik kok. Diano Pak RT Mini. Sinten iki sing ajeng buka? Kene tak buka aku ae. Se. Wah, aku wis dikopyok. Lah sing ngopyok malah Pak RT kawin piye maksud iki? Lah pripun to, Pak? Ayo dibaleni lho. Tenan dibaleni. Sing entuk iki lho. Wah, ora usah dibaleni lho. Wong sing entuk aku dhewe kok. Tadi.